Ya. Berulang-ulang kali Santri pekok. Santri pekok awakmu kok yo lagu. Mbok yo kasih kesempatan aku. Iya, Mas. Nadane Mas. Apa lagune apa? Santri pekok Mas. Acah, acah, cacah, cacah, cahaya ning bulan rajang pucuk ing cemara. Hop. Malah nyanyi Taman Makam Pahlawan. Taman Juruk. Santri pekok. Oke. Ngapunten Pak Bupati. Anu rincang-rincang ganggu. D minor. Ojo dipada. Omong ngono kuwi. Tak tuwapuk tenan lho. Santri pekok. Santri pekok. Santri pekok. Santri pekok adik kecil. Gendok dena santri lulusan nguwok. Pondok nguwak. Pondok kaya nguwak. Tak tau mondok ning nguwok. Pamit aku dhisik. Ngene yo. Kowe tak biyane kempos. Wah, aja ngomong kok iso nguwak-nguwak ngene Mas aku. Omahe pinggire kono. Dhisik mondok. Ya wis. Santri Nguwak kuwi ndi to? Padha. oh. Kene apal. Enek-enek ya liyane. Enek-enek. Liyane daerah lor tapi Mas. Ndi? Apa? Petihin. Kuwi yo. Oh ya roh. Lah jenenge aku Duta Aid Indonesia memberantas Lokalisasi. iya ta Mas. Iya. Sokeh ngono jan. Oke Mas. Piro regane? 35. Tuwek. Iki tak kok apa to aku jan? Lah kowe iki aku teko apa aku ora teko. Gendok dena santri lulusan pondok isi perawan aturung tau ditemak tak rewangi edek kerja bangunan. Iki lagu apa ta iki? Tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis emang wis mbok jawab ngono aku Iya, ya Mas. ora rasa neko-neko. Iya. Berarti paham nuwun sewu, Nduk. Anu Nduk Prabu. Nggih, Bos. Berarti iki paham. Berarti lagu sembarang barang iki paham. Paham toh